Nyambel goreng tahu bacem karo masak gori santen kuah kuning. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Kegiatan dina iki nyong diawali dengan ngejuk wedang. Ngejuk wedange rampung, tak lanjutake karo goreng tahu baceme neon. Kene nyong tahu bacem iki nganggo tahu putih wis dibacemake karo mae, nyong wis garing goreng tok dengan pelan-pelan banget. Cek kene ora protol soalnya gampang ambrol ngene iki lho. Karo nunggoni tahune mateng neon kene nyong karo tak ngulek bumbu nggih gawe jangane engko. Nengon kene nyong bumbune gur nganggo bawang, brambang, konir, jahe, kemiri, merica, ketumbar, pala diulek kelidak-keliduk ndang ngasih lembut. Nek gorine iki wis digodhog karo mae. Singkat cerita ki tahune wis mateng langsung wae tak entas, tak lanjutake karo numis bumbune, tak tambahi aromatik salam tok ditumis kongsang-kongseng ndang nganti mateng. Basa wis mateng tak tambahi gula, uyah karo micin. Ditambahi banyu sak cukupe wae, terus godhogan gorine dicukurake sekalian diaduk-aduk ditunggoni ndang nganti nyresep. Nek sambel iki digawekna karo mae, singkat cerita jangan wis nyresep tak tambahi karo santen ditunggoni ndang nganti tanek. Sekiranya wis tanek dicicipi rasa, nek wis mantep dintas. Nah, kayaknya wis matengan kabeh dulur. Rika-rika pada masak apa dina iki? Ya wis ya wis matengan tak pamit tak pareng.